Ya, yang penting kan udah nih dunia ini yakin masalah kan pikir carry lost doll. Pa, le, tangi sih. Wong kok angel mentangi ne? Wah, kerucuk tenan nih kok. Kowe iki tangi apa ora? Hah? Sing banjir ngendi? Sing banjir? Sing banjir ngendi? Po banjir kok telesmen iki? Sadar, sadar. Wis sawan iki. Oh, nganti iki banjir apa piye iki kok teles kabeh iki? Tibake kowe. Ya ini kok lagi tangi iki karepmu piye? Nikmat menungso paling penak ya turu, kuwi gratis orang bayar. Yo aja kebangetan. Tang ini awane ram koncone kalau wis kemringet. Kalau wong mlaku kae cepet ram kalau. Wes iki jam piro ya iki? Jam 09 punjul iki. Sik arep golek iwak nggolawuh engko. Arep nyandi golek iwak? Iya, mancing sik. Lah nggon sing akeh iwake ngendi? Kula nang omah kono. Ya, golek ah. Ameh mangkat mancing sik lur, golek iwak nggolawuh madang. Aja lali nganggo krim ben ora kepanasan. Lulur, krime putih ngene iki marai kulit tambah putih. Ben ora kena sinar matahari. Loh, kok panas men iki? Aduh, awakku kok panas kabeh piye iki? Aduh, panas kabeh iki raiku. Panas banget iki. Walah, hot in cream tiba iki. Lho, sing tak wacai gro krime bisa melindungi dari sinar matahari. Tibae hot in cream. Aduh, panas banget ning rai. Iki wong kena sinar matahari panas. Aduh, panas tenan iki raiku, panas banget iki. Leren dilo sik ben panase ilang. Sopo iki mau sing dokok biasane aku nganggo krim utawa hand body kok iki malah hot in cream sing dokok iki sopo biasane kan hand body mah. Ya wis lho rap mangkat mancing sik iki wis rodok ra panas. Saiki mancing sangune hot in cream, biyen-biyen sangune minyak wangi. Wah, itu spot apik iki cocok iki nggo mancing. Karo nyanyi-nyanyi sih. Begini nasib jadi rakyat kecil. Bisa makan sehari itu sudah syukurnya berkali-kali. Hati senang walaupun gak punya uang. Oe,
hati senang walaupun gak dapat ikan. Uy, mancingi butuh kesabaran. Walaupun iki selokane renek banyune, menawa iwak iki ndelik ning ngisor sampah-sampah kuwi utawa ning ngerong-ngerong kuwi, lah kan kutuk kan yo iso ngerong. Urip ki sing penting yakin, los dol. Ora ta. Sontolo yo iki, ngopo ning kono kowe iki? Mancing golek iwak no kok. Ora, lha kok kowe bingung? Ora nek banyune kok mbok pancingi. Sing penting ki yakin. Nek nalar wae logika wae. Lah yen ra nek banyune kuwi, sing tok pancingi kok apa? Sing penting urip ning donya iki kan yakin masalah apa pikir kari lost doll. Wis ngantimu medhi wae aku gagas kowe kuwi. Mancing iki ya butuh kesabaran. Lah kowe sabar apa ora? Yo kadang sabar, kadang ora. Mulane mancing iki butuh kesabaran, sing penting yakin. Oh, menawa iwak iki ndelik-ndelik ning isor sangkrah iki utawa ndelik-ndelik ning jero lemah kan yo ora ngerti, sing penting iki yakin lost doll. Wis parah kuwi. Lho sok-sok kan iwak iki ndelik ning isor lemah kuwi, ning isor lemah kuwi kan banyune akeh. Nah, kutuk ngono kae kan yo senengane ngerong. Lah menawa ning isor lemah kuwi iwake akeh kan yo ora ngerti. Ayo. Gagas kowe iki malah memedhi kowe. Kandhani sing penting iki yakin lho menawa iwak iki lho ndelik-ndelik iki ndelik-ndelik ning isor lemah iki lho kutuk ae kan yo iso ngerong lho iwak iki lho isore lemah kan yo enek banyu sing mancing aku malah sing ribet kowe kowe iki piye to Pak sing penting iki yakin lost goal sing mancing aku sing ribet malah kowe iki piye to Pak lho penting iki yakin lost goal urip ning donya iki kandhani mancing butuh kesabaran lah kowe sabar ora. Wes sontolo yoi marai judek aku. Kandhani sing penting yakin lho yen judek iki yo gendang alih kono rasah ning kene. Wes karepamu wis ra gagas aku. Ya wis rono ngalih kono sing aduh. Jane iki sing ra masuk akali aku po wong liya yo. Lah wong liya kae nganggo analisa, tapi yen aku sing penting yakin. Sing bener endi yo? Aku po wong liya yo. Alah, mbuh. Sing penting yakin lost doll. Ini Rene se melu masih mancing lho. Mancing ning kene akeh iwake. Sing penting lost doll yo. Pikir carry. Sing penting ki yakin urip ning donya iki lho, iwake iki ndelik-ndelik ning ngisoran iki. Sing penting yakin yo, ya, iya. Ah, wis rong jam dhewe. Ora tau digondol, pakane wae ya cek utuh. Ah, mulih wae cukup.